Pak Warni, aja tenanan nih. Kayak sarapan di Lungkas. Ginane sapa nggih Pak Muri nggih? Ya Pak Muri sapa sing kerja? Ya Pak Muri lho, kau ngerai nggih. Lah sai peti rumah. Kamu rapet ya lho. Betul ya? Iya, oh ini jaluk. Lentisnya nyapa moro ya? Lentis. Yungi wangi. Wangi apa? Wis pelanggai. Lah. Karo sapa? Pak nih sarapane anu nasi pecel, sego pecel iki. Sing akeh lan cikuk Pak nih engko mau moti damen kok semaput. Iya. Nah. Terus. Kawan. Ayo. Tang syuting tok. Lah ngono nek lindhu ora krasa ya kok. Pak ini dijogo. Yo, ora sida nyapu iki kasung dijing anu. Ora patek selera. Atos untune Pak terakuan. Untune anu, bukan. Tes. Ndang lho. Wes sing wedok. Tes. Mangan. Siapa nih lo? Pak Warni ra tedas jiko ngene. Nyapong mancing ora tedas itu. Ngawang. Lah tenan kowe isin opo dilolokne wong-wong. Anggo jagung ngono. Ya. Peh lah anu cepet to bajine lak mangan iki. Cepet Pak nih. Bajimu cepet lak mangan iki. Ora pantes. Jembok syuting. Ora wis gak iki. Tes, ndan lho. Lah. Lah, dewe nyapa iki? Isin anu Pak omonge. Isin. Ora, mongkon ora iya malah ndak kowenak ngene iki. Ayo darani anu. Iya. Enggak jelas ngono lho. Iki kan anu. Tak tawani sego goreng ngomongnya swareg. Kita dene tak tinggal minggal. Nalor ngono. Enggak pelurut taruh madar. Dipeng nggih. Kapan? Harapan dingin enggak boleh jelas. Malah wis awak dingi ibu neh dingi lho. Ndak. Ora. Nyek kowe. Kono ora bendina ditukokne sego ngene enik saiki malian Pak arep bojone. Amet-amet ya. Ora percaya kalau dipangan ya. Lah yo kuwi. Isin lah. Lepen ala ngulu ya Pak nih.
Kudune iki segone ampo kok. Pak Warni ya penak. Tamu arene sarapan, iki sarapan neh. Ngono lho, kongkone manut. Enak iwake, Pak Warni enak iwake omongane. Lagi syuting kan tak wong sendok. Enggak syuting. Wah, Go pintu. gila ya, engko tak angus sesuk tak syuting ngene. Jaluk di syuting wani sesuk. Omonge anu, bose mumet omonge. Nggih. Mumet nggih karaoke omonge. Kayak dhewe. Ora ngono ning jane ngomongi apik-apik cuma sing diomongi iki gak kena. Lah mangi ngono. Lono, ayo wis sak karepmu. Ngomong, wong ganteng ora tujuan rugi ngono barang jalan. Ngomongnya Pandu lho. Aku diomongin tak sapa ya anak. Kalau aku dua tujuan malah surai kok kaduan. Emang gemai. Untung juga akeh kok surai. Akeh pisan. Jalan mate. Selamat bapake rawani. Wes, Mana sampai bahaya bahaya wis guna. Wes. Tak omongne wae. Dina nggon aku bapake. Pak Kadi lah. Nggih, dina nggon aku kok. Lah kene barangku keneng lek mbok omong. Nah. Kan mek rada ado sing cetek Pak Nadi lho jam. Wah, oleh anu Pak, oleh can iki. Kayak ini dipanggi iki. Lah nggih, ben bengi mriko lho Pak. Panggi. Wah, lumasane Mau apa ta? Ya lah. diinane. Oh, pas arisan malam Kamis. Ya kae. Ya lah. Lono. Ngopi. Ya. Nek arisan aku rono. Jane ngene kono gur ndorong lho Pak asine. Kono nek ngetik ngene iki api loro kae. Anu, online. Ini iki mek digawe nganu sing wedok. Lek ditekan kok nganu opo ae yo ning sor jagungan. Padahal ora jagungan. Ora, Ini nganu dhewe kono dhewe. dhewe. Online lho Pak sing bae sing entek-entekan Pak. Ayo. Mbuh deke bola apa? Bola? Mulai dhewe enggak kudune orang enggak ora. Cuma sitoke lho. Lah, Halo sayang. Halo. oleh sing didudoni Guntur kae to, fotone aku. Nah, Jejene? Nang lahan kok diisu apa ya Cek? Jam-jam jam 10. Ya lek anu bahwa nek kongin kidul ngin sumur kono gemontang. Betah putruk aku yo ngono. Masalah orang mele ora milih aku. Mau di dhewe entek-entek. Disama. Mari ngono iki bersama kule marang mak Haji Mak Tenunu. Aku sing gak kene kerem regoki kok. Tapi ya tak sisi ya. Sinten Pak Dina lek teles aku. Kerep ngono kuwi.
Wes Pani. Wes. Imbuh neh. Wah, lah sing anu wis bar to Des, sing didol guntur kae. Sing lor ya, bar. Barang sing lah. Apa? Wak dino. Anang